Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jon, tambah makmur boy ya. Sik mau tanya apa ora jajal. Rohman. Tarmin. Kayak tak deleng nang story plesir terus nggal dino. Aku wis duwite akeh banget man. Karo plesir nyong, aduh lemari ngono medeng. Jon, nemu ganu pas sekolah bejut banget padahal ya. Bisa kayak gini kok. Wis ora usah cerita karo lah. Aku isin dewek kan. Kayak percaya apa ora? Aku nang kantin ngono utang pirang-pirang, tapi alhamdulillah terlunasi kabeh. Lah, gue sih nyong mikir takon juga. Garingan ge kayak perang pasir. Metang tenang bae. Ah, teh ya. Ya wis teh lah. Madang ora? Madang ya mau ngobrol buru rampung. Madang metang ya. Sambil ya. Yes, ngono. Sikit lagi usaha pakai kamu. Bre. Dan ngasin. Jon duit kono sih bejail ku. Orang guna, anaknya uyak mana? Sorry. Aku malah wingi telepon nang Bu Kris, Min. Bu Kris sing gurune dangben kae. Iya sing boleh-boleh ngukum. Aku kayak buatan kayak zamane sekolah kayak. Aku jadi ditelepon, malah jadi sih sekolahnya tambah apik, Sekolah tambah main, jurusannya tambah lengkap. Anak akuntansi, perkantoran, karo komputer jaringan. Pokoknya kekinian lah. Oh kayak dangben ya. Oh iya, Tapi pokoknya. alhamdulillah yang lulusan nang ya alhamdulillah bisa. Iya. Ya oleh modal ilmu sekarang ana. Untung dheweke lulusan SMK Iya. Muhammadiyah siji Haji Barang. Ya jalan ngerudu nang kono. Nyoba anak Priwe. nyata cocok soalnya nama bae lah. Iya, kemudian gono ora pas lagi ujian, kowe nyonton nyong kewenangan nang Bu Kris. Selamat pagi anak-anak. Oke, Ibu absen. Aisyah. Ya, Novita. Siti. Arya. Doni. Amri. Rahman. Tarmi. Siap ujian ya, Ibu. Nah, Ibu bagikan kertas ujiannya. Sinau urung, Min? Nah, ora sinau. Loh, sekolah ya sinau. Mantuk ora lulusan. Loh, besok kan jadi apa orang sinau? Jenderal. Amin, moga-moga jadi jenderal. Sesoal. Moh. Di bola saya punya banyak kurang 10. Mau Orang yang sukses apa sih? Muridnya. Mama. begini apa sih? Tarmin. Garap dewek. Ngene, maju. Garap nang ngarep bae ngene. Gawa lembar jawabane. Yo, kerjakna. Ngene bae ge nang papan tulis. Nah, madepe ngana. Ben batire ora weruh. Wis, madhep papan tulis. Nah. Yo. Mosok bu guru nyontoh. Sebagian dikerjakna.
Iklan Dela lho. Iklan sedela iki sedela tok. Iklan apa? Ya iki kanggo panjenengan pada ke kanggo para orang tua sing pada duweni putra-putri lulusan SMP, MTS, utawa sing arep pada lulus SMP MTS, mayuh pada didaftarna sekolah maning maring SMK Muhammadiyah Sidi Aji Barang. Makanya iki fasilitasnya lengkap. Panggonane kepenak, bersih, nyaman. Oke. Terus nang kene siswa ke utama. Nah, apa ku utama? Unggul, terampil, mandiri, karo berakhlakul karimah. Nah, sing jelas nang kene iki sekolahane modern tur islami ya. Selain gue ya, kene iki wis akeh kerjasama karo perusahaan-perusahaan sing bonafit. Apa bae ya? Kayak jurusan akuntansi wis kerjasama karo Accurate Class. Terus apa ning? Jurusan perkantoran wis kerjasama karo Kantor Pos Indonesia. Nah, terus apa ning? TKJ wis kerjasama karo Telkom Indonesia karo Samsung. Samsung. Wis pokoke putra-putrine panjenengan ayo pada di sekolah namaning maring SMK Muhammadiyah Sidi Aji Barang. Gagian pokoke nek ora gelem anake seret. Wis ayo ditonton maning filmnya yo. Yuk. Kemutan maning ora pas mangan nang kantin. Iya. Mangan mendoan loro, papat, 6, ngomongnya loro terus. Aduh, John. Mau. Bu, berhitung Bu. Itu Bu. Aku mau mangan mendoan loro, patah loro, jadi kita 5. Oh iya. Saya juga cimot kayak. Kita bayar dawek. Mau apa be? Dage siji nyong Bu. Ini si Jituk mau mandi. Siji lah, una manis jituk. Lah bodoh kowe. Bayar dage. Nyong utang di Bu. Jeneng utang bae. Ngonak nyong sugih tak perlu nasi kabeh. Kapan sih? Udah nyong muli kapan-kapan sugih kok. Ya Bu. Temenan. Temenan Bu lah tenang. Ibunya tambah ayu lah. Ya sun ya Bu ngapur rapat Ibu. Terus pas lagi balik kok klambine ditok wis do min klambine dilepokna malah jere lah panas-panas dilepokna klambine ditok terus punan Bu Krismani kok dilepokna klambine kok Bu Kris malah dilepokna atas kan lengo banget kan Aku kayak ngasih pengalaman gue nyoge rambutnya setak dikit cukare modal kayak gini tekan ciki nyong. Awet banget ya. Awet banget. Ngomong-ngomong awet tua juga ya. Man, langsung didusan di mana? Bor sinau. Lah sinau bae. Klambine dilebokna. Bocah ganteng, Tarmin maning. Ya. Nah, lebokna anaknya nang jero. Bu guru pengen lihat kamu gagah. Ya Allah. Klambine endi malah diuculi. Nang di klambine jajal. Lah jero kok dilepokne itu kenapa nang jero iki Bu jero tas. Dilebokna katok. Tarmin. Nah, aku mikir ngomong kok telepon katok, kok telepon tok, ya telepon tas lah. Astagfirullah Rahman, kasih tahu. Ah. Anu gari balik ke Ibu lah. Pecah bentir. Duk. Kok. Sing nyong kemutan maning terakhir ke ya. Wis pas kue apa namanya? Gari balik tok. Gari balik netok domai nang Bu Kris gara-gara kabine tok na. Terus mlaku bareng kok. Gawane lemper. Arem-arem. Wis mangan nang kantin utang. Ngomong makan loro tok padahal makan 6. Balik ke ngutil. Balik yang ngutil. Ngerasa salah apa orang ya, Cal? Aduh. Tapi alhamdulillah sih nanya wis tak bayar kabeh sih sudah kabeh. Wis ini sempat dolan Ya. sekolah juga ya? Iya wis tak lunas kabeh. Wis tuh banget sih kemarin dodol mah. Oh, ibu ya, wis tuwa banget. Untine wis sarang. Arang-arang sikatan maksudnya. Lebih mari sekolahan anu daftarna anaknya apa priwe? Daftar anak. Oh. Jadi mulai pembukaan penerimaan siswa baru sih ya. Iya. Ya wis. Tapi berarti anak kepira sing sekolahan kene? Anak nyong telune sekolah kabeh Terus Mas nang SMK. Botot kabeh, Pak. Mbarep kabeh, Pak. Oh yo ora. Coba mbarep kabeh. Tentu nyong sekolah kabeh. Yang esok jajal mumpung ke anaknya juga kembali lulus, pendaftaran ini juga. Iyalah. Nang SMK Muhammadiyah Sidi Aji Barang. Ben kayak darat sukses. Iya, amin. Sangat potensi ya.
Siapa? Lemper. Kowe kangen ndi? Mau dong asem nek. Ini Urung bayar. Lah, mau konek nyong wis sugih tak bayari kabeh, tenang bae. Haram kowe haram. Ayo ora kencut to.